Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin Al-Fatih lima uhliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqa wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Amma ba'du, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Inggem sami-sami kita mulyakaken keluarga dalam putra putri beliau Romo Kiai Haji Usman Aisaki, putra putri dalam panjenenganipun Romo Kiai Haji Ahmad Asrori Aisaki. Sedaya ingkang kita mulyakaken lan mugi sedaya putra-putra beliau dipanjangkan yuswanipun, dipun waget nerasaken perjuanganipun almarhum sehingga Al-Khidmah Indonesia niki tetep wonten pangarsanipun putra wayahipun sehingga kita wagen derek wilujeng slamet donya lan akhiratipun. Allahumma amin. Ing kita mulyakaken ini pun Habib Reza bin Husain Al-Hamid Bro Habib Alwi bin Thohir Al-Kaf Al-Habib Habib Ahmad Al-Munawar, juga para Habib yang lain, saking banyak Habib Hasan, Habib Toha, juga Habib Ja'far Aidit, para sesepuh, bini sepuh, para kiai yang saya muliakan, terutama Ketua Al-Khidmah Jawa Tengah dan Daerah Istimewa Yogyakarta beserta pengurus-pengurus daerah yang pada hari ini baik secara langsung maupun secara virtual mengikuti langsung dari daerahnya masing-masing, bahkan bisa dilihat dari luar negeri. Semoga ini menjadi pertemuan yang besar, pertemuan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan alhamdulillah dengan majelis khol dimulai dari khol Jawa Tengah, juga kita mengkholi sama-sama guru kita beliau Romo Kiai Haji Usman Aisaki, juga kholnya beliau Romo Kiai Haji Asrori Aisaki, juga kholnya Jawa Tengah dan diisi ini. Semoga negara kita enggal aman, lajeng kita lajeng ngaos terus kados wingi, bahkan akan lebih besar lan mugi-mugi pandemi nika lewat kita ndonga wonten ngarsanipun Allah, lewat bacaan manaqib maulid baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semoga wabak menika enggal dipun ijali dening Gusti Allah. Selajengipun kita saged silaturahim, lebih banyak lagi silaturahim lewat Al-Khidmah, lewat khol Al-Khidmah di seluruh Indonesia bahkan dunia ini, sebab wong silaturahim niku marake panjang umur. Wonten sing takon kula, Pak Kiai, sing sok silaturahim karo sik ora silaturahim kok umure padha mawon. Nika sing sregep silaturahim umure nggih rata-rata 70 tahun, 60 tahun. Sing ra tau silaturahim nggih umure 60 tahun, 70 tahun. Habib niki guru kula Syekh Ali Sobuni niku nerangkan wonten kitabipun Tanwirul Adhan, dawa umure niku iso makna
iso lafal maknan wa lafdon. Nek lafdone yo donge wis mati ning durung mati tambah umure niku saged. Tapi nek maknan niku senajan wong loro umure padha, wong loro akarobe mati padha-padha 60 tahun, tapi sing A niku sregep silaturahim, sing B ra silaturahim, ora tau silaturahim, tapi le mati umure padha. Niki sing sregep silaturahim sing A niku besok teng akhirat. Upama le silaturahim niku genep ping 1000 silaturahim. Kula yakin nek al-hikmah niki lebih daripada 1000 bahkan sampai iso ratusan ribu. Kok upama saben silaturahim niku tambah setahun umure tengarsane Gusti Allah, mongko besok ning akhirat sing silaturahim iki senajan umure 60 tahun krana le silaturahim 1000 wong 1000 pertemuan mongko ditung nang ngersane Gusti Allah umure 1060 tahun. Lah sing 60 tahun ora silaturahim umure nggih ming 60 tahun. Nek cara sakniki gaji ke-13. Gaji ke-13 niku bahkan kalau takon teng luar negeri niku ana sing gaji ke-18. Dadi ora kerja ning dibayar. Indonesia lagi wani siji gaji ke-13. Besok nek kula presidene ajeng kula kei gaji ke-24. Nek kula presiden. Wong kari manut presidene, adingi gawe 13 yo iso, 18 yo iso. Anggere negarane sugih mesti iso gaji ke-18 termasuk negara Tunisia. Niku gaji ke-18, ora kerja setahun wong ming ana 12 tahun. Ning ternyata digaji sampai 18 berarti 6 sasi ora kerja digaji persis kaya sing 12 sasi. Semantun niki al-hikmah niki anggota jamaah al-hikmah niki silaturahim grono. Wah niki nek sak silaturahim tambah 100 tahun. Ora salah setahun wae. Berarti nek le silaturahim ping 1000 berarti nek awake dhewe umur 60 tahun besok kalkulasi ganjaran teng akhirat 1060 tahun ngamal kabeh. Mula kula awake iki ambak nyuwun dhateng Allah muga-muga niki awal al-hikmah langsung sak terasipun wadah. Langsung musibah wis ra ono, pengajian al-hikmah tersebar kembali bahkan akan meningkat daripada kemarin-kemarin sakderenge wonten corona. Sesuk tahun ngarep wis rasah nganggo jaga jarak. Wis keblaki full. Sesuk sasi ngarepen wah pun bak. Muga-muga Allahumma amin. Kaping kalipun alhamdulillah awake iki ambak niki sing wong biasa-biasa kados kula panjenengan sing dudu habaib, dudu kiai iso melu nderek Kiai Asrori niki nek cara kula upama kok kon bayar. Wong awake dhewe niku besok melu teng mburine Rama Yai. Kok harus bayar wis raketan diutang. Sing sayang 1000 sayang niku wis murite Yai tapi malah ora sregep. Napa melih sak sampunipun sedane Yai. Buktine santri niku temen iku nek bar sedane Yai. Nek isih ana Yai wajar ae. Tapi nek wis Yai sedo kok jenengan aktive melebihi nalika Yai isih wonten jenengan santri sing temen sing besok bakal ngetutke Yai, bakal dilirik Yai. Ihtimamul wali ba'da wafatihi akbaru min ihtimamihi qabla wafatihi. Perhatian Yai nalika sugeng kalih nalika pun sedo niku lebih besar nalika pun sedo ngeten niki. Menawi kita isih Yai isih sugeng kita saged
pinangge silaturahim ya wajar diperhatikan. Tapi menawi yai sampun sedo niki lebih ageng perhatiane dateng awake iki ambak. Mul santri-santri sing temen ngeten niki nganti yai kan pun napa nggih pun janji wis sesuk nek santriku sing temen iku ning neraka, aku tak sing ning neraka ben santriku wis temen ning swarga. Niku temen tenan. Lek temen niku lek ketok nek wis yai sedo. Urung sedo durung temen, wong se ana yai. Tapi nek ngeten iki yai pun mboten wonten, masyaallah. Jenengan adu-adu tindak mriki, bahkan nginep, bahkan naik motor. Ya Allah, niki ketemenan kula panjenengan sedaya, muga-muga awake iki ambak niki termasuk Jamaah Khidmah di seluruh Indonesia niki akan berkembang sangat besar setelah meninggalipun yai krana iki nunjukaken santri ingkang temen dateng yai. Nggih ngeten menika lah ingkang menustani muridin. Muga-muga niki Al-Khidmah sak sedayanipun yai, Al-Khidmah bukan lebih kecil tapi akan lebih besar, akan lebih besar. Saking keikhlasanipun Romo yai pun tersaken putra putrinipun mugi-mugi senajan niku napa nggih putranipun kita akan menghargai ka'annahu huwa. Niku nek cara alumni Sayyid Muhammad mboten kono. Ka'annahu ning huwa. Ya yai Asrori niku nggih Gus Faik, Gus Niko. Gus Faik niku nggih yai. Mboten kaya-kaya Gus Niko niku kaya-kaya Ki Asrori. Enggak. Ka'annahu huwa enggak. Ka'annahuma huwa enggak. Kaya-kaya Gus Niko kali Gus Faik niku kaya Ki Asrori. Mboten kaya. Ka'annahuma mboten ngangge ka tapi huma huwa. Iya, piantun kalih menika yai. Pun mboten nonton bedane. Huwa, huma, huwa. Mboten ka'anna huma huwa. Termasuk di Habib Alwi abaipun Habib Thohir niku semelakan bukan Said Ahmad ka'anna huwa, huwa. Said Ahmad adalah Said Muhammad. Putranipun yai adalah yai. Muga-muga awake iki mbok nderek keberkahan. Allahumma amin. Sing terakhir niki guru kula wonten kitab Al-Mukhtar ngendikaken saking ulama. Kana yuqalu al-ayyam salasatun. Guru kula Sayyid Muhammad ngendikaken dipun ngendikan ulama dina niki mek ana telu. Dina niki mek ana telu amsi. Pertama kemarin. Huwa hakimun mu'addibun taroka hikmatahu. Taruh hikmatahu fi awake iki ambak niki dina ki ana telu siji wingi. Sing awake iki ambak niki adalah wingi niku adalah hakimun mu'addibun taruh hikmatahu fi wa aqaha alaih. Dino kemarin niki ada dino hakim sing adil, sing awake iki ambak ketinggalan hikmah hari itu dan hari kemarin itu sudah diaqaha alaih, sudah ditetapkan, wis menjadi catatan. Wa may ya'mal khairon yarah wa may ya'mal misqala dzarratin saron yarah. Jadi amal kemarin niku kaya-kaya awake wis taroka hikmatahu, kita ketinggalan hikmah. Coba saniki kita mbaten, ya Allah wingi kula maca Quran sak khataman, alhamdulillah. Wah wingi aku poso, alhamdulillah. Wingi aku hadir manakib, alhamdulillah. Iki kemarin sudah di aqaha alaik, sudah di stempel, sudah ditulis oleh Allah SWT kemarin. Mula sekarang kita ini tinggal terkadang kontrol, ya apa wingi sing tak lakoni. Nek wingi elek berarti kita getuni, nek wingi apik alhamdulillah.
Ning kita kemarin-kemarin ku nek saniki mesti kurang. Ya Allah, kok aku wingi ora hadir ning pengajian, kok aku wingi ora. Mesti banyak hikmah-hikmah, pahala-pahala yang kita tinggalkan waktu kemarin. Niku kemarin wis gak ono. Wis dicatet, wis dadi bungkusan, wis dadi kotak. Leng wal yaum saiki adalah merupakan konco sing nekseni. Sekarang adalah dino sing awake ki mbak niki ketekan tamu. Sing ketekan tamu niki ataka walam takti. Niki adalah tamu sing awake iki ambak teko ning awake terkadang ra gelem nampa. Padahal hari ini niki kaya tamu mestialipun nggawa panganan, nggawa emas, nggawa ganjaran. Awake wis ketamonen hari ini walam takti, kowe ra gelem nampa. Hari ini misalipun kita nampa gaji lah tanggal 1, kita menerima gaji tanggal 1, saat ini tanggal 1 kita nampa gaji, tapi kita marah gelem nampa. Ini tamu. Nanti akan cari udok nih, akan cepat pulang, akan cepat pamitan. Hari ini pamitan, sebentar lagi pamitan, nanti maghrib pamitan. Tapi kita ketamunan, kita ora gelem nampa. Terkadang tamu hari ini adalah kita kedatangan hari Ahad. Ning terkadang hari Ahad niki nggawa maulid, nggawa manaqib, nggawa salat, nggawa wirid. Terkadang kita ora tek memperhatikan. Alhamdulillah awak iki Mbak hari ini bisa menghormat tamu. Siapa? Banyak ini tamunya malaikat tamu di sini. Yang ikut ngaji banyak bahkan di seluruh Indonesia lewat virtual. Alhamdulillah kita bisa menerima tamu hari ini sebagai tamu kita, ibarat kita sangoni, kita terima jam sekian untuk ngaji, jam sekian untuk ngaji, nanti untuk silaturahim. Lah hari ini ibarat kita ketamunan tamu, kita hormati. Alhamdulillah. Jadi ibarat urip ning sakniki. Wa amma godan apa besok wal yaumul la tadri atakuna min ahlihi aw la takun. Besok niku la tadri atakuna min ahlihi aw la takun. Nek besok pagi niku ya mungkin mbuh aku isih urip apa ora. Kalau besok pagi saya nggak tahu apakah saya bisa hidup atau tidak, karena banyak wong sing saiki urip besok pagi mati. Makanya alhamdulillah kita ini kesempatan ya punya hari ini saja. Besok pagi wallahu alam. Muga-muga diparingi panjang umur. Jadi awak iki Mbak sepindah malih hari ini cuman cara sowanit Gusti Allah golek ganjaran adalah hari ini. Kemarin sudah dilak, sudah masuk kotak. Sekarang harapan kita besok pagi masih kita belum tahu nasib kita. Besok pagi belum tahu nasib kita. Maka hari ini jadikan seakan-akan hari ini kemungkinan hari terakhir bagi kita bertemu di tempat yang mulia ini, sehingga persiapannya kita mantep, lain dekorasi. Anak-anak ini mantep, mungkin ini dekorasi yang terakhir ini. Ini mau bagus-bagusan, mungkin ini yang terakhir. Dia nganggo baju sing apik-apik dhewe, lewedaan dintekno, mungkin ini yang terakhir. Aku datang di Meteseh. Besok pagi belum tahu. Tapi besok pagi kita masih diberi kesempatan panjang umur oleh Allah SWT. Alhamdulillah ba'dama amatana wa ilaihi nusur. Kita berkembang lagi, meningkatkan lagi amal kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Semoga yang hadir ini kita akan diberikan panjang umur yang berkah, yang bermanfaat,
yang berkah, yang bermanfaat, sehingga kita akan menjadi murid-murid penerus daripada perjuangan Romo Kiai, sehingga kita muga-muga bareng donya lan akhirat. Selamat donya lan akhiratipun, Allahumma amin. Mekaten ingkang kita aturaken selebetnya pangapunten. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.